ya wis ngarep-arep. Kapan to ketemu karo Doni Ken kuwi? Lah, Rumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu. Alhamdulillah. kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hano. Nggih, ning niki simpah durung dereke pareng lenggah. Sok muga-muga iso ketemu meneh. Puji alhamdulillah, mugi-mugi saged panjang yuswanipun. Amin. Amin. Dungane. Kangen ya karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kok Nanda Salihu, ayah. Aku mau loh Mas. Pripun? Iki aku ana bunga lho Mas. Bungane apa? Bungane apa saya? Tas napa jenenge tas kondangan gitu. Lah ini apa? Wes ada karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar inna Muhammad sabiri. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piantune kan nggih alus. Alus. Dadi jenengan niku ampun gerayang-gerayang ngeten niku namanya tidak sopan. Oh iya no. Itu namanya penghinaan. Aku sebagai wong wedok gak oleh digerayang-gerayang ngene iki. Sabar. Sampeyan kudune ngenteni aku kok lek wis aku mari omong akeh sampean kok tak salimi. Ora terus sampean gerayang-gerayang ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah kok ngono iki. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulai. Kok bapak nesu ki ngapa? Bojoku ora tau ngeneni lho, iki bocah iku kecil kaya lampor. Kulo ra nyeneni kuwi ngelingke. Minta izin maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah umur sing panjang. Iki umpama ora anakku tak bacok. Urusan iki apa? Ora wis tuwek umur cekak. Umur sing cepak panjang umur. Panjang umur. Sampean ki sudarungan bener. Lah iya. Sepurane lho Mbak Dek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Dadi manten. Aja teko. Lah napa? Iki wae ora teko. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu iki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane. Ora sak karepe dhewe. Ya kan ya. Tose. Cara ngendi mantu kok manut tamu. Lah ben tak tekani kok. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang. Ya tak sumbang wis. Pokoke anggere sampean cepak baskom tak sumbang wis. So wis. Lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mau ribute? Ya jonesu ta. Kono lah bedhe. Wong tuwa nek wis ngono ya aja ta. Aja digelani Cahayu. Cedak ana men atine rada anu. Iki ayo Pak De didongane dhisik. Iki acarane apa? Mbo. Kita halal bihalal ya. Halal bihalal. Nggih. Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung Salam. Nggih. Kedung Salam. Bapak sinten? Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sandu, iki bocah iki syaratane elek. Ayu-ayu senane cekek kuping, cekek iku. Manut bar kuping terus iku ora mampu. Lah jare sapa ngerbar kuping ira? Ngerbar kuping mesti lara. Malah saya nemen. Iki cilik gila-gila yo. Ya ora to. Wah, Ya yo kuwi cilikane ra ibu-ibu murah padha aku. Pati karen. Wah, Ngono ngejak salaman aku ora iso kok. Ning iki pancen yen iki spesialis. apa? Dokter spesialis. Amin. Maksudku kuwi punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah gulawentah bab lelakon apa wae. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Menika Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrad. Pak Sus, Bapak Pak Sus, pilarak wonten pemanggilan Pak Sus. Halo.